hari ini sebelum kita masuk ke materi, Ibu akan paparkan teknis-teknis untuk proyek kita di akhir semester. Ada yang tahu kira-kira? Kita akan pentas wayang. Wih, udah kok wayang toh Bu? Bu, gak usah liane wayang lah. Bu, suami loh. Oke, untuk pembuatan kelompoknya nanti 5 orang 5 orang urut absen kemawon. Begitu nggih, sarujo? Sarujo. Oke, sip. Oke, materi hari ini tentang wayang yang akan kita pentaskan besok. Wayang dalam pagelaran wayang itu ada namanya ubo rante. Apa itu ubo rante? Min, kok jalan tak yuk? Lah, maaf, gak bila ini. Lah, gak aku lihat saiki panas. Gak bosong. Bening, saiki gak harus lihat ini sedikit. Oh, kan aku tak sih nampung. Tunggu cek kan iso sesok. Ngomong kok. Bener-bener. Weris, wih mak. Radulan game wae kene bantone opo piye? Anjok piye? Aku ora ndek job desk kok. Yo, sidane bantone opo piye ngono lho, delok lho hanen lho. Dhek ora ndek job desk tapi tetep gelem bantone wong liyane. Ora mek game wae kaya kowe. Wis, mending kowe ngrewangi aku kene, Ris. Ora. Mah, lha kowe lho wis jago timbang aku. Ora tak wangi, malah dadi elek. Lah kowe diandani ape-ape kok malah ngatos kuwi piye kowe iki? Mbok bantani ngene iki rame gem tok iki. Lah ya aku mau ngomong to, aku kira. Guys. Iki lah yo, progresnya wis lumayan to. Lho, ngejatnya wis lumayan, apa sing gambare wis lumayan. Ya nek jenenge sesuk wae. Setuju. Mending lanjut sesuk wae, sesuk ya aku. Ada kan? Oh ya, jare wis entek. Wis ket bali sekolah mau to. Wis dijare sesuk wae. Wis ayo, yo. Duh, jaman saiki iki sing ana sik gawe wayang. Oh, koyo kurang gawean we. Tong ndi le? Niku, Pak. Bar kerja kelompok nang omahe Chandra. Oh, lah. Ya ora ngadeg nang ngono, Mbak mampir kene. Oh, jaman saiki isih nggawe wayang to Pak Anom. Apa ya jaman? Loh, saiki lho wis arang ana wong sik gelem nonton wayang. Eh yo paling gur simbah-simbah. Mbok sini tenan, Jek. Loh. Piye to, Res? Saiki iki kabudayan Jawa kudu diuri-uri. Sapa meneh nek ora awak dhewe sing nguri-uri? Apa kudu karo wong liya sing kan nguri-uri? Ais, apa neh to iki? Saya iki tak takoni. Lho kok iso mikir ngono. Ya biyen ki aku cen ra seneng wayang, Pak, Pak. Oh yo, basane ora cetho ngono kuwi yo, ora doblas aku. Wis tokoe akeh, rupane gedeni. Wah. Marah gara-gara wong bingung, ora males tenan aku, Pak. Malah madrasah yo gawe perkara kon gawe wayang bareng yo ngopo to? Duh, aduh. Ah, siyo madrasah ku lho, Pak. Madrasah iku kudune lek sinau bab agama. Ha iki malah kon gawe proyekan wayang. Ora ono ora seni blas, jan ora benar. Wis ora ngono le. Sing jeneng madrasah kuwi ora mung nyinaoni babagan agama, nanging nyinaoni liyane kaya budaya lan sanes-sanes silate. Sapa meneh nek ora awak dhewe sing bakal nyinau bisa ngecepi si wong tuwek makanya budu ini kudu disinau.
ngerti Sunan Kalijaga? Ah, ya jelas ngerti lah, Pak. Utama madrasah ngene kok ora ngerti Sunan Kalijaga. Nah, Sunan Kalijaga kuwi pertamane anggone ngajarke agama kuwi nganggo media wayang. Setenan, Pak. Lho. Ya tenan. Wayang sing maune kuwi seko ajaran Hindu. Terus digawe gambar-gambar ilustrasi sing dijuluake kanggo ngajarke agama karo masyarakat utawa lingkungan ini. Berarti cerita yang saiki iki ana unsur agamane ya, Pak. Lah nek aku sinau cerita wayang padha wae karo aku sinau cara dakwah Islam ya, Pak. Ya bisa diarani ngono. Mula sliramu aja ngomong yen budaya kuwi ora ana korelasine karo agama pelajaran ning madrasah. Contone kaya cerita-cerita ing wayang, kuwi ana kuno kawan, Petruk, Garing, Bagong lan Semar. Lan Semar kuwi uga saka basa Arab, Simar sing artine paku. Paku kuwi iso ditanggepe kanggo pikuwe atau kekuatan. Nah, mula kuwi sakliyane Semar uga ana sing jenenge kalimat sadat utawa kalimat sodo. Kang pirantine kuwi bagiane saka rukun Islam lah ya ngono to. Oh iya, berarti kota Semarku bisa didadek sore tauladan ya, Pak? Nah, ya bener ngono kuwi, ben ya sliramu pinter. Mau sliramu mondo yen budaya kuwi ora ana galite karo agama. Mula saiki aku tak takon alasanmu apa, Des? Wayang kuwi kuncarane budaya diluhur. Nggih, nggih. Mula semangat sregepo sing sinau. Terus aja uga-ugan, aja males-malesan. Budaya kuwi kuncarane bauna sing mengko bakal ngerteni babakan apa isine ana ing tanah iki, Des. Nggih, Pak. Matur nuwun, Pak Anom. Kula sampun dipun paringi wewarah ing budaya Jawi. Keparang kula badhe nyuwun pamit nggih. Ya lho, kesesuk rangkong-rangkong wae. Ya, semoga-moga dadi cah pinter ya, sing seger sinau semangat. Halo. Guys, BTW, Aris kok brener ayo? Ora mungkin. Wis ndak dhewe to, Ngin. Mung iki kaya ora niat nang kerja kelompok iki. Ora mungkin dhewe tekan kene. Jasih. Ajen sih. Assalamualaikum, guys. Wih, Aris, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, guys. Lah, kowe ngopo tekan kene, Aris? Lah, yo meneh wae to. Lah yo wae iki durung padu rampung to. Lho iya, jari Daniel ini cetek entek ya. Lah iki wis tak tokoke sing anyar. Lho, kok padha bengong? Ayo lek nang digarap, ben lek rampung. Ah, oke, guys. Ayo, guys. Ya wis. Iki cetek ayo lho, cetek. Durung jadi lho. Ayo, cepat. Ayo, Kak. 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 Ayo, Kak.